Lah kok dadak rambut lawan pun kakak iki piye? Ya. Kowe Hanuman, iya aku Hanuman. Ya karo itu ya sing gono. Kowe iki lak ora Udara to. Ojo kleru apa piye? Nek kene ora ana Udara. Sing mapan ning kene. Begawan Bima Suci Kosek Sena. Siapa aja nglamurke marang wong tuwa Sena. Micake marang wong gerang. Nadyan to Siadi nganggo busana sing kepiye wae. Nanging sebab piye Siadi sarta ora gamu ora bakal bisa diapusi. Sira iku Sena, sira iku Udara to. Kowe salah lho. Salah ki piye? Ning kene ora ana Udara. Ning kene anane wong Bima Suci Werkudara. Aja kaya ngono Werkudara. Pun Kakang